gak perlu deh. Biar di ngomong nek nek isu awan sore bengi full ngoten mana mak tidak tekan awan po bengi esok aku turu jian awan acara oke bang dimpin kayak aku tekan kono sore ngono ya turu jian kapan aku tekarono sing terakhir tak gawani kaya sudew kaya ora turu kaya glosoran. Glosoran ora metu-metu. Yo nek turu iki. Glosoran. Glosoran ora metu-metu sawi nek glosoran. Terus terus mutur pin-pin. Endani. Kowe nek Jogja apa tanggal 11? Ya mboten jane, tapi kan dia pengen dolan mriku ngoten lho, Mak. Karena nek bengi ya bibar trawe mawon nek ngoten. Tengah wengi lah kok ganggu ae to kowe iki senane iki. Monggo dhewe. Iki gun ra iso dolane mak nang gun. Iki poso. Anu ae, Mak. Anggun misuh-misuh anggun. Anggun. Itu gun. Ya pegel padha aku ya luwe iki kandhane kok tapi kan terus iki mbok pastikan burung tol iki cukup. Bayangna ta Mak, ra wis isi nggun. Wis. Oh, ora nggo dompet. Gun, HP ku Gun. Eh, HP mu Mas. Tak goreng ngecek iki. Ate de goblok ya anggune. Ate de goblok. Udah adem luwe. Kok yo sowi. Sik 200 tapi kok coba buka. Jenes kula, Mak. Kalau tengen saya nemen, wes rasa apa mundur mas saya suwi. Kalau kamu layu kalau bisa, oh rasa inget nih gun, wes menengo, menengo, menengo rasa inget nih kita wang, wes ngguri layu, layu, layu rasa inget nih menengo. Oh gelap aku mak gawat, tahun lagi bisa nih gawat kartu tara gue tuh. Alas jelok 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 jelok. Iya. Bulu mata wis jewen kowe teng ngamuk-ngamuk. Alah, on bulu matane selalu on. Iki mari entek ya, Nan. Wah, langsung kena. Penyiprat nang aku matilmu. Yo keblok kabeh no. Lah dibuka belek lo kancane karo Rama. Ada nang dita bocah iki. Nganu niki perjalanan Madiun dulu, Mak. Anggone lho. Pengen sego Padang, pengen sego Padange daerah Etanan. Akhirnya mau isuk budal ngitan mung tuku sego Padang sore mule. Alasan iki lho gawur. Percaya mah. Wis tak omongi yo, Gun sego Padang ini ndi ngono kae Medion ki enek sing enak. Emoh mok aku ki pengin kuwi ning daerah Etanan. Daerah-daerah Malang opo piye ngono lho jare nang Gun ngono kuwi. Lho penek no. Enek sih aku tahu kok ada yang enak di sana. Yo wis yo ayo Gun aku ngono. Wis itu dadi budal terus tuku sego Padang tok baru ki terus mulai gitu. Ayo berat berarti poso rada iso istirahat ya kowe. Boten, lah niki anggun terus men ora yo ngurusi anggun bareng kula. Iki anggun jarene awalan poso iki wis nganu, dek iki jelas ora iso melu jarene. Kula ge bingung niki. Ya mau Mak. Tenan Mak. Bayangke rupane anggun kandhani ayu kalau cari ini Mak. Kowe iki nyapo-nyapo netizen iki laporan mbek aku lho, gagil ga. Kok nggih, Mak?
Sakulah pulangmu netizen do laporan mbak aku. Sekarang ya laporan mae lu. Aku ngomong ini. Kowe iki nyapa kok laporan ro aku. Gil kan diumbah jurusanku aku ngono kuwi. Laporan tanggomu perai malah pekiwu. Perai bener laporan teng jenengan mawon. Mas apa? Lah. Nggih, anu to persiapan. Persiapan apa wong nek laporan mbak aku mung tak syukuri. Syukur aku ngono kuwi muan. Gua mah, gua yang bilang dinten iki awalnya iso ketok sumringah ngoten. Jarene bucin kuwi mau jarene. Bucin mek sapa kowe? Bucin niku napa, Mak? Bucin niku, Mak. Bucin niku napa? Bucin ki buntelan cinlok. Buntelan cilok. Mangan iki ah. Nek ngene iki jenengmu apa jenenge? Lentu. Apa? Lentu. Nah, ini gunku jenenge beda ya. Ini ku nopo tuh, Mak. Saya tuh, lewong urung dikunya urung jawab Pak nih lo. Kalau dari ngertos lo, jenengan sampun tak ngelit. Oh, Timus. Ini ku Timus jenenge. Ye, yeah, ini ku Timus. Kewat, kewat jenenge. Timus. Ah, ini ku Timus, Mak. Kewat jenenge, salah kayak jenenge. Menengo cangkemmu, Gun. Menengo, Gun. Gunmu sak lengkeng no gaya. Kowe ora weruh barang iki we melu komen kowe. Menengo karo timuse mae gedhi timuse mae no. Ya. Wah, Gun telepon halo sayang dalam jarik. Sopo? Enggak tahu. Cepat itu. Itu tuh buayane ku kelihatan sih. Kelihatan sih. Buayamu ku bahasa Indonesia. Kemowai. Iya, iya sayang. Iya, nanti ya. Ya. Iki opo lo, Mak? Mak aku gak cetok lagi. Bahaya. Tidak. Tidak sesuai angan-angan di sana. Apa Gun? Gue mau Gun. Saya telepon Mak. Saya telepon saya suwi nih telepon nunggu. Saya telepon. Kalian tak berbekan nih Gun. Jangan berisik Mak. Hujan terus soalnya hati-hati ya, sayang Gun. Wah, yang duit tempi-tempi aja emang satu. Memet. Oke, sayang. Oke, sayang. Siapa tau, Mak? Emangnya bos kuta sih sejantung cinta. Loh, ijak telepon, ijak telepon gue. Ampun, boten. Oke. Kuwi sapa sing kira-kira katarak kuwi sapa sing mbok telepon ki mawon? Si to, Mak. Polisimu kae to, Mak. Jare kae dhewe manggun lho, Mak. Weh, rekor lho iki, Ga. 41. Lho, mosok nggih, Mak? Lah kula sampun biasa sak menten. Iki 41. Njih, kula sampun biasa sak menten iki. Malah piambak kula mboten. Mosok delok isine iki. Niki kulo nek nek kulo ngoten iki piambak Mak, kalih piambak ngoten niku sak menten ngoten iki. Fan fanmu wis kalih bocil-bocil iki lho. Nggih. Bocil-bocil. Mboten napa-napa tapi lak 43.000 ngoten niki. Tapi kan ana fanmu kuwi, diamput kabeh kon delok. Cah, delok karyane Mae. Engko jam 7 nek ora tak. Jam itu dah, jam itu karyane Mae. Nang YouTube Soimah official. Nah. Nang YT Soimah official. Jangan lupa di-subscribe. Jangan lupa di-share di komen. Ciao. Wes, sabro mosek ini, Mak. Omong bilang apa, Mak? Wani. Tapi ini orang mana kan bilang apa?
lupa di subscribe channel YouTube-nya Mae Soima Official. Jangan lupa di share, di comment, and di like. Ciao. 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 Sungguh terus mak. Awas, awas kau jenet ijen. Kau nak orang delok, kau nak jaluk aku. Mak gilga gilga, rak tak gagas blas, rak sudi aku. Tani kau belon. Dan cak cak petang pula ewi. Trending kau ni main kesana rong nanti. So nak aku kau ngomong gilga gilga mak kau langsung aku mengenai kita. Kau es ngono kau. Oh, sampai kau ni main kat trending. Kau tidak nol tak. Ojo. Boten gini ki kali napa driver kula setunggal kali niki enten beban setunggal ya. Tempun di pundi ini semuanya niki mawon mak terus mak driver kaya ketok bagus barang hati-hati lo nanti digerayai anggun lo yang orang iben bengi kok taran. Ngono kuwi tangane anggur wis mak ngono kuwi ora dipikir ngono kuwi ora dipilih ya nang wis anggur demek ngene kene jarane lah kok gedhi kene opone lah kok anu ngono kuwi iki gayane ra sengaja padahal jarak niki model-model tenang anggur ngono lho kalau jarane ala emang suwi-suwi yo meneng ae jarane eh anggun ki jeneng asline Sunti ya iya ngawur ya kok Sunti to mak Karminten api gak jeneng iya jenengnya anggun sing asli ki api mak angga lah yuk angga bisa jadi anggun nih lo nah, sangki ayu deh gila kalau sangki ayu nih kalau lah bis mumet mak ini anggun telu nih paling aku is gantung ini seko angga aku dunia ini gak gantinya ampot ampot. Oh ngerim ngerim iso ngerim pura ramah ki jane. Tekan ngono to. Ram. Remen to ram ram ya. Remen iso ngerim pura iso ngerim pura jeneng ngerim mobil ra iso dik. Nah, ngono lho carane ngerimi. Ganti ae sopire iki ganti ae nek ngono kuwi carane. Lah ndun. Iki nemen nek sing iki mak. Sing dek iki enek. Duduk sopir nutul tapi jan mobil ajur kae ngarepe nutul wi. Halo. Tuh, anu iki mobilnya nutul, no. Pikirku nutul ya biasa tuh mak, wong nutul paling mak tuk menutup berarti tak bubuk foto mobilnya nutul kok remak aku ya bengkel di gerang minggu itu ditumpak ya tuku menang tuku eh ini wongnya, lo percaya ini lo jangan tak umbar ya amit, amit mak, amit. Wih karo anggun. Tapi kalau anggun kronologi ini pilih anggun. Aku ini gak tau kah. Aku ini mau nyetel lagu. Aku mencet bluetooth ini tau-tau mak bruk. Ya yes, ngono kuwi rapopo aku ngono rapopo. Apa gak jaluk nih mak aku ngono terusan. Kok kuwi sak dokumen no hepa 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 hepa. Alah, malaikat juga tahu siapa yang jadi juaranya. Ikalah. Apa maksudnya ini lagu ku ini? Ketahuan maksudnya lagu ku ini? Boten mak, boten maksudnya. Mak. Yo tuku padang etan yo nek maksude mak. Lah wis ora usah sing tuku sego padang iki wis ora usah dibahasne. Ki tuku nang nggone mejo ning bos bawono lho penak. Wis. Piye mau lagune piye mau? Malaikat juga tahu. Boten sios. Alah. Ora, malaikat ora ngerti yo dak masalah mak. Ben. Wis ben diatur dhewe.
Mak, mak. Pun, pun. Cok, aku udah gak bablas ae. Ini iku lho, nek gandeng boke mesti kulino. Anu, tutuke kurang terkontrol. Gilga yang jadi. Mak. Mak godi. Lah iya pak uang golek sego sak puluhan angel iki kok bahas sego to lagune kemo piye mong malaikat tidak tahu wah mak wes wes sabun sabun mak main dadak diomong ning kiri langsung kuli mare itu mak ngomong ke apa lah kan kue nyanyi tau mau kan aku juga seneng lagu kue orang tak pindu orang tak pindu kakus gak pindu nih aku kaget aku dik bau aduh maaf aku lali cah malaikat ini rupanya gak ada aku orang mesti aja mau masak ini loh cah orang mesti orang mesti orang mesti tenang peh ngun mulak no usum peringah ngono ya iya ya pun sampun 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 tak dung dung sampun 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 ampun, ini gak kesel wong-wong ini nulis Roni sampe pitung ngelung ngetus sih lo ini jane, suka apa wes jok Rona Roni oh, Giga mati gaya pak, lawan mak yuk hai ngapa emang nyanyi kui barang mari keblasuk ya ini apa mak? Nyanyi. Nyanyi dalam hati. Ayo, malaikat ini apa dek mangke iso ngeruh barang lo? Aku nyanyi dalam hati. aku wes aku mau tak mudun aku mau aku wes wes gak mau terus nih kak wes sudah teman-teman wong sakit tahu lar man mak iki harus sakit tahu mak sampun mak bener sakit kowe kok meduno sakit pateni kok pas no sakit kok pateni gek ndang gek dipas no sakit jen netizen ono gek dipas ke sakit dik sithik kas iki engko bar pateni iki wong sakit tahu tak elikne nek jolali delok karyane mak engko jam 7 rilis ning YouTube so Imah official sampai orang delok titen ono wita iki opo apa? Ini ki apa sih dibanggakan yo? Lah yo meniki sing disenengi netizen ki, pancen netizen jamput kabeh kowe iki doar. Cara muturmu niki sing tak sesuk. Gak karya ngono. Pokoken kepunjul. Oh wis kepunjul. Apa ini? Assalamualaikum.